Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi asma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Halaman 538. Ma sahibaka illa man sahibaka wa huwa bi'aibika alimun wa laysa dzalika illa maulakal karim. Khairu man tashabu man yatlubuka la li syai'in ya'udu minka ilaihi. Ma sahibaka orang ngruwangi ing sira. Orang ngruwangi, orang ngancani ing sira. Ai laisa tegese ora ana iku as-sahiba. Iku as-sahiba. Iku harokate. Kanca al-haqiqiyah kang sejati. Ilaman angin sapa wong sahibaka kang ngancani sapa man ing sira. Ai akbala tegese madhep sapa man alaika ing ngatasi sira bihsanihi kelawan kebagusane man. Wa khale utawi man biaibika kelawan celo ira iku alimun ningali. Ailam yamna'hu tegese ora nyegah ing man min subatihi saking oleh ngancane man laka maring sira. Wa ikbalihi lan ora nyegah saking madhepe man alaika ing atase sira. Apa ma barang ya lamuhu kang weruh sapa man ing ma min tafasili uyubika saking pira-pira princiane celo ira. Walaisal ora ana sapa dalika mengkono-mengkono man illa maulaka angin iku bendoro ira al-karimu kang mulya. Wa kadzal kaya iki maulaka man utawi wong takhallaqa kang agawe pakerti sapa man bi akhlaqihi kelawan pakertine maulaka. Bi akhlaqihi kelawan pakertine maulaka. Man iku sampean ganti. Bayani minasadati saking pira-pira bendoro as-sufiyati kang ahli tasawuf al-arifin kang padha makrifat kabeh billahi kelawan Allah taala. Amalladzi anapun utawi wong yashabuka kang ngancani sapa man ka ing sira.
Ma jali sartane budune ladhi biha kelawan uyub iku falaisa mongko ora ana sapa ladhi ora niku bisa hibin kelawan rowang kelawan kanca hakikatan ing dalam sejatine lianahu kron setune ladhi kulayas butu ora tetep sapa ladhi tegese ora bertahan tetep ora bertahan inda dzuriha ing dalem nalikane pertirane uyub lahu maring ladhi wa inna zamalan lamun nejo sapa ladhi ala dzalika ing atase mengkono-mengkono fubut falaisa mongko ora ana iku fi maqdurihi den kuasane ladhi ing dalem kekuasaane ladhi apa sabru sabar ala ing atase dalik wa in sabarana namun sabar sapa ladhi fala buddha mongko ora kena ora minta asurin saking nrimo labet yalhaquhu kang tetemu apa ta'asur ing ladhi mindalika saking mengkono-mengkono subut khairuman utawi luwih bagus-baguse wong tashabu kang ngancani sapa sira ing man iku man wong yatlubu kang nyuprih sapa man ka ing sira ayuridu tegese ngarepaken sapa man ka ing sira wa yu'thiru lan menangaken sapa man ing sira ala ghairi ka ing atase liyane sira wa ya'tani lan merhatiaken sapa man bika kelawan sira lali sain ora krana suwiji-wiji yaudu kang bali apa syek mingka saking sira ilahi maring man ai bali salan tegese ora ana sapa dalika mengkono-mengkono man ila maulaka kejaba iku bendoro ira auman utawa wong tahallaka kang agawe pakerti sapa man bi akhlaqihi kelawan pira-pira pakertai-pakertine maulaka amma man ana penutawi wong yasabuka ngancani sapa man ka ing sira li fi'lika krana penggawean nira mahu ing dalem sartane man wal menafikalan manfaat ira lahu maring man falaisa mongko rana sapa man iku bisa hibin kelawan rawang kelawan kanca hakikatan ing dalem sejatine liana qasdahu krosetune sejane man iku mujarradu qadai hawaijihi melulu nekani pira-pira hajate man mingka saking sira faida zala maqatat kalane wis ilang apa ghorodu sejane man faraka kamangka misai sapa man ka ing sira ma sahibaka illa man sahibaka wa huwa bi'aibika alimun wa laisa dzalika illa maulakal karim khairu man tashabu man yatlubuka la li syai'in ya'udu minka ilaihi
Ma sahibaka illa man sahibaka. Bukanlah sahabatmu yang sejati kecuali yang bersahabat kepadamu setelah ia mengetahui cacatmu. Yang demikian itu adalah tidak ada kecuali Tuhanmu yang mulia. Sebaik-baik sahabatmu ialah yang selalu memperhatikan kamu. Bukan karena suatu kepentingan yang diharapkan daripadamu untuk dirinya. Bukan sahabatmu yang sejati, kecuali orang yang bersahabat kepadamu setelah ia mengetahui cacatmu. Para bapak, iki Asy-Syaikh Tajuddin Ibnu Athaillah As-Sakandari mendorong datang murid supados hanya bersahabat kepada Allah dan bersahabat kepada orang yang berakhlak akhlaknya Allah, yaitu para tokoh-tokoh sufiyah yang ahli ma'rifat. Karena sebaik-baik kawan itu adalah Allah dan orang-orang yang menggunakan akhlaknya Allah, yaitu sadati sufiyah, para gusti, para bendara ahli tasawuf yang ahli makrifat kepada Allah. Karena Allah dan orang ahli tasawuf yang ahli makrifat pada Allah itu kalau berteman itu bukan karena kepentingan-kepentingan yang akan diambil, tapi kalau berteman adalah berteman yang akan diperhatikan,
dan akan diberi pertolongan dengan sebagai macam pertolongan. Oh tak nggawe contoh dhisik. Kula ngajak kanca panjenengan. Kula ngajak kanca panjenengan, oleh kula ngajak kanca panjenengan. Niki soale banyak yang bisa harapkan saking panjenengan. Eneke sampean kula kanca, kula jak barengan, kula jak napa-napa. Niki soale kula banyak harapan saking panjenengan. Nek kula repot sampean tulungi. Nek kula kekurangan sampean tutup. Menawi kula bingung pengen tuduhaken. Menawi kula luwe sampean wae mangan. Menawi kula ngelak sampean wae ngombe. Kula sing gadah sifat ngeten niki sanes teman sejati. Sanes teman sejati. Teman sejati niku upamane kula berteman kalih panjenengan. Pengen gadah sego nggih mboten kula jaluk. Saman gadah wedang nggih mboten kula jaluk. Saman gadah kelambi nggih mboten kula jaluk. Saman gadah adik nggih mboten kula jaluk. Niki kula mboten jaluk napa-napa, malah jenengan nek kesulitan kula tulungi. Sampeyan kekurangan kula tutup. Nggih, niki jenenge kula niku teman yang sejati. Nah niki kira-kira teng donya niku tiyang sing ngoten niku enten apa mboten? Mboten enten. Terus sing wonten niku setunggal namung Allah. Kula pengen ku cacate sambrek. Kesalahane sambrek, dosane sambrek. Niki Gusti Allah sik ngancani mawon dhateng kita. Luwe sik diparingi pangan. Loro diparingi waras. Ngelak diparingi ngombe. Semua kebutuhan kula jenengan, walaupun to kesalahan kita datang Allah niku sambrek, tapi Gusti Allah tasih tetep nulungi. Niki jenenge teman yang sejati. Lah menawi ngonco nggih. Tapi oleh ngonco niku krana kepentingan yang akan diambil niku sanes kanca yang sejati. Para bapak, upamane kula niku mengerti teng panjenengan, upamane lho nggih. Pun damel contoh. Upamane gawe contoh, naudzubillah. Upamane sampeyan niku tukang adu-adu. Aku wis ngerti. Tapi sik tak kancani. Pamane sampeyan ku tukang ngerampok, isik tak kancani. Sampeyan ku tukang nyolong, isik tak kancani. Sampeyan upamane tukang ngombe, isik tak kancani. Sampeyan misale tukang judi, isik tak kancani. Kula ngancani ku gadah tujuan cacat ingkang wonten panjenengan niki kersane ilang dadi wong sing apik. Kula mboten gadah napa nggih? Nggih. Harapan napa-napa imbalan saking jenengan, mboten gadah. Nggih niki jenenge kanca sing sejati. Lah nek tiyang sing ngonco krana mboten ngerti
Kula ngonco teng jenengan, kula mboten ngerti nek jengke tukang judi. Kula ngonco dateng pingan, kula mboten ngerti nek jenenganku tukang maling, pamane. Kula ngonco pingan, kula mboten ngerti nek jenengan tukang minum. Kula mboten ngerti nek jenengan tukang rampok. Kula niki lho, kula niki sing ngonco teng jenengan, sing kula dereng ngerti cacate jenengan. Kula niku sanes teman yang sejati. Krana napa suatu saat menawi kula ngerti cacate panjenengan. Niki kula mboten badhe bertahan berkawan kali panjenengan. Paham Pak niki nggih? Mboten badhe bertahan. Lah apa aku kanca wong tukang judi. Lah apa aku kanca wong tukang ngombe. Iki jenenge mboten bertahan. Upamane piyambake niku pengen bertahan, mungkin mboten mampu untuk bertahan, mboten mampu. Wes pundi dikanca apik-apik, dhuwit kula sampean pendet. Tak kanca apik-apik, lah kok akhire mobil kula sampean beto melajeng. Lah niki napa saged bertahan? Mboten saged. Lah nek Gusti Allah ku bertahan. Masa sampean gawe elek kaya napa pamane? Nggih. Manungsa niku gawe elek ning gone Gusti Allah kongkon sembahyang wis ora gelem. Dikongkon poso wis ora gelem. Dilarang dikongkon poso wis ora gelem. Dilarang berbuat dosa malah nglakoni. Gusti Allah isih tetep bertahan, isih diwehi apa sing dadi hajate. Iki jenenge teman yang sejati adalah Allah Subhanahu wa taala. Iki menolong setiap saat, melindungi setiap saat, memberi setiap saat. Ini dimanapun, kapanpun, kodengan selalu ditolong oleh Allah. Kapanpun, dimanapun, kodengan selalu diberi oleh Allah. Kapanpun, dimanapun, selalu dilindungi oleh Gusti Allah. Ini Gusti Allah ini sahabat yang sejati. Kalau Bapak dan para Ibu, untuk setunggal peristiwa siyen teng zamane Khalifah Harun ar-Rasyid. Khalifah Harun ar-Rasyid. Harun ar-Rasyid niku seorang raja yang terkenal adil. Wonten Baghdad. Harun ar-Rasyid niki gadah jamaah yang menjadi pengikut-pengikut cara saniki nggih punggawa nih. Suatu saat jamaah pengikut Harun ar-Rasyid niki nyekeli begal. Wong tanah Irak niku wektu niku kathah begal. Begal sing tukang nyegati dalan, begal tiang. Begal sing ditangkep niki jumlahe enten sedasa. Dosa 10 orang. Alipun jamaah pengikut Harun ar-Rasyid niki matur. Ya Khalifah, kami menangkap 10 penjahat, pembegal, perampas. Coba pikirkan apa perintahmu pada kami untuk mengurus 10 orang pembegal itu. Terus Rasid niku perintah tekakno ning ngarepku. Tekakno ning ngarepku. Artinya cara saiki hadapkan kepadaku.
Arepun zaman iki beto 10 pembegal niki dibeto. Dateng kene Harun Ar-Rasyid. Wonten tengah perjalanan enten sing ucul setunggal. Melayu. Mohon dikejar niki mboten saged manggihaken. Walhasil jamaah pengikuti Harun Ar-Rasyid niku kehilangan begal yang satu ini. Terus akhiripun kondo ning kanca-kancane, kawan-kawan, ini terpaksa kami tidak bisa memegang kembali yang satu itu. Lah iki nek sing songo iku mbok gawa ning gone Khalifah Harun Ar-Rasyid mesti engko sampean ditakoni. Laporanmu 10. Lah iki mung 9. Terus sampean matur lepas tunggal. Ku mesti sampean kabeh didukani lan sampean dituduh ambek khalifah. Didukani lan dituduh. Dituduh nggih. Mungkin yang lepas ini memberikan sesuatu. Nguwahi apa-apa sehingga mbok lepas. Iki kapane sampean dituduh ngono berat. Dituduh ambek khalifah. Nah, carane ya apa saiki? Wis tunggunen dhisik. Tak golekno wong sebagai gantine sing ucul iku. Digolekno wong sak kecekele. Nggih, sing penting sing ucul niku enten sing ganti. Jadi jumlahnya tetap 10. Krana lapurane kan 10. Akhiripun dilalah enten wong badhe haji. Badhe haji melintasi padang pasir berjalan kaki. Niku dicekel. Akhire dikumpulaken wong 9 niki berarti jumlah 10. Terus diaturaken datang Harun Ar-Rasyid. Barang diaturaken Harun Ar-Rasyid ajeng akhiripun wong 10 niku ditahan. Ditahan ning penjara. Para bapak lan para ibu. Akhiripun penjaga penjara niki nyambangi tiyang sedoso sing dipenjara. Terus penjaga penjara niki muni ngeten, apa sampean duwe kerabat ning sekitar kene? Apa sampean duwe kenalan ning sekitar kene? Kapane duwe kerabat, kapane sampean duwe kenalan, engko jalukono tulung. Jalukono tulung ben nulungi sampean usul ning gone khalifah supaya sampean ditokno. Oh nggih gadah. Sing songo niku nedahaken kerabat kula niki, kenalan kula niki. Tiang sing songo niki kerabate sami suwan dateng Harun Rasyid. Maksudnya napa? Maksudnya badhe ngetokno tiang songo niku wau. Lajeng kali Khalifah Harun Rasyid iso tak tokno, tapi kudu mbok tebus. Kudu mbok tebus saben-saben wong siji 10.000 dirham.
Para bapak wong di penjara kena ditebus ku jebule awit biyen wis enek. Saiki kantone rokno tok. Niki yang ditebus kathah jare penjara 20 tahun, nembe 20 dina wis metu. Niki nggih ngoten Harun Ar-Rasyid. Ya iso tak tono, tapi per orang kudu mbok tebus 10.000 dirham. Arepun ditebus medal sedaya ingkang songo niki. Songo medal sedaya. Kantun setunggal. Nah sing tunggal niku diparani kalih penjaga penjara niku. Loh awakmu ora duwe kerabat? Mboten. Awakmu apa ora duwe sing ati nulungi? Mboten. Nah, banjur ya apa? Anu mawon kula tak nyuwun mangsi kali nyuwun kertas. Kula tak ndamel surat napa sampean kersa ngirimaken surat niki tengene Khalifah Harun Rasyid. Jawabane yo tak kirimno. Ditulisi karo bapak kertas niku. Tulisane Bismillahirrahmanirrahim. Minal abdil dzalil ila rabbil jalil. Ki nyurati Gusti Allah. Nyurati Gusti Allah. Mina abdil dzalil, dari hamba yang hina. Ila rabbil jalil, kepada Tuhan yang agung. Amma ba'du. Fa innal makhlukin lahum sufa'u minhum. Fil jurmi wal jinayah. Wa qad syafa'u lahum indal khalifah. Wa trakahum wa anna baqaitu fi sijni munfaridan. Wa anta ya rabbi syahidi wa syafi'i. Wa ana abdun la adnabu. Bareng dilungno diwaca kalih penjaga tahanan. Wah, kok begini tulisannya? Wah, saya enggak berani nih menyampaikan pada khalifah. Saya enggak berani. Sudah, sekarang sebaiknya pendapatmu gimana? Saya taruh di mana surat ini? Lah wong situk sing dipenjara niku wau sing mesti badhe haji ditangkep. Kangge gantine sing ngucul niku matur ngeten, "Pun sampean deleh teng dhuwure loteng mawon." Dhuwure lotenge tahanan. Akhire kalih penjaga niki, penjaga penjara niku diseleh teng dhuwure loteng. Begitu ditaruh niku langsung puas mabur. Surat niki mabur. Lebih cepat daripada larinya panah. Suwet munggah. Surat niki. Akhiripun dalu niku Harun Ar-Rasyid niku bermimpi. Ngimpine rumangsane malaikat niku sami turun saking langit teng bumi. Terus Harun Ar-Rasyid niku ditangkep, dicekel kalih malaikat. Diboto munggah teng awang-awang. Sareng teng awang-awang niku malaikat dawuh, "Hei Harun, makhluk
nulungi makhluk kancane di hadapanmu. Makhluk niku lho sing niku kerabat-kerabat sing gelem beseli niku lho, gelem nebus. Makhluk nulungi makhluk di hadapanmu. Allah Maha Pencipta iku nulungi di hadapanmu seorang lagi. Oleh karenanya lepaskan dia. Kalau tidak kamu pasti hancur. Ini ancamane malaikat. Gusti Allah nulungi wong siji maneh. Sing ning ngene tahanan, lepaskan dia. Nek sampai ora seliramu hancur. Akhiripun ngulilir, nguluk gemeter kabeh awak. Wajrik, wedi. Terus nimbali penjaga tahanan, ditimbali. Apa ning tahanan isi ana wonge? Tasih Gusti, tasih setunggal. Tasih setunggal. Coba panggil dia. Akhiripun dipanggil. Berarti panggil dilungguhno pelungguhan sing bagus. Akhiripun disuguhi kalian Harun Ar-Rasyid manisan yang sangat enak. Sing nyuguhi mboten pelayan, tapi Harun Ar-Rasyid piyambak. Terus tiyang niku didulang. Didulang niki manisan niki. Panganan sing manis didulang dhewe sampai wareg. Tiyang niku mboten kok dahar piyambak, mboten didulang ke Harun Ar-Rasyid, didulang. Akhiripun perintah mandikan orang ini sampai bersih. Setelah bersih kamu ganti pakaian yang sangat indah, pakaian yang mahal. Didusi kali punggawane, bar didusi diganti pakaian sing suwai sae. Akhiripun Harun Ar-Rasyid dawuh, orang ini hadiahi 70 kuda. Hadiahi 70 budak. Hadiahi 70 amat. Akhirnya dikumpul kabeh rakyat itu ditekakno. Kaya upacara ngoten teng alun-alun. Tenenten setunggal sing kongkon pidato. Ono pidato ya. Wong-wong kandhanono. Wong sing njaluk tulung makhluk dengan memberikan uang sebesar 10.000 dirham, orang itu bisa keluar. Dadi wong sing njaluk tulung makhluk memberikan 10.000 dirham, dia keluar dari penjara. Dia selamat. Dene wong sing njaluk tulung ning ngene Gusti Allah, iki pembalasane wong sing njaluk tulung Gusti Allah, pembalasan saka Harun Rasyid. Mergo njaluk tulung ning ngene Gusti Allah dihadiahi Harun Rasyid, dihadiahi 70 kuda, 70 budak, 70 amat. Lerek jaluk manungso kudu bayar aku 10.000 dirham. Nggih. Nek jaluk tulung ning gone makhluk kokon bayar. Kokon bayar 10.000 dirham. Tapi nek jaluk tulung Gusti Allah iki ora kok bayar, malah dihadiahi 70 kuda. Dihadiahi 70 budak. 70 amat. Niki salah satu contoh. Contoh.
Wong ku nek bersahabat ning Gusti Allah. Kaya ngeten iki. Bersahabat dengan Gusti Allah. Maksudnya dos pundi mun sedaya kesulitan, sedaya kebutuhan napa malih ingkang dipun hajataken manungsa sebaiknya mepet ning Gusti Allah. Iltija, tawakal datang Allah Subhanahu wa taala. Mengki Allah badhe paring. Nggih. Ngoten niku teng jurnati yo mosok sih. Sakne sebati aku. Sakne sebati aku. Mosok mepet Gusti Allah ku dikabulkan ambek Gusti Allah. Wong aku elek ngene, wong aku akeh cacate ngene, aku akeh dosane ngene. Lagi hal sing kados ngeten iki sing mboten diparengaken kalih Gusti Allah. Jangan putus asa dari rahmat Allah. Orang yang putus asa dari rahmat Allah itu adalah hanya orang-orang yang kafir. Nggih senaosa kita niki rumangsa elek, rumangsa kathah dosa. Niki malah seharusnya kudu mepet ning ngene Gusti Allah, siji nyuwun ngapura dhateng Allah Subhanahu wa taala, nomor kalih nyuwun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun pitulung saking Allah Subhanahu wa taala. Sien nanti dipun dawuhaken perbuatan dosa tapi berakibat merasa hina, merasa butuh dhateng rahmati Gusti Allah, iku luwih bagus katimbang ibadah ning berakibat sombong. Berakibat ngerasa agung, berakibat sombong. Pirang-pirang kedadosan-kedadosan zaman rumiyin yang menjadikan satu bukti. Wong kathah dosane, wong kathah kesalahane, kathah dosane, kathah kesalahane. Ning akhiripun ngrasa ina, akhiripun ngrasa butuh pengapurane Gusti Allah, ngrasa butuh rahmate Gusti Allah. Akhire kalih Gusti Allah malah diangkat dadi wali. Pirang-pirang wong sing amal ibadah malah dadekno rumangsa gedhi, rumangsa takabur, rumangsa agung. Niki malah didohno saking Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, saha ibu ingkang minulya. Niku wau penjelasan tentang sahabat yang sejati. Terus pundi menawi kita niki pados sahabat. Terus pundi menawi pados sahabat. Cara nggih kriteriane iku terus pundi yang seharusnya kita pakai sebagai sahabat. Rumiyin wonten hikmah yang ke-53. Hikmah yang ke-53. Hikmah sing diwaca niku wau ma sahibaka niku hikmah yang ke-146. 146. Sien wonten hikmah yang ke-53. Menika Syekh Tajuddin Ibnu Athaillah Sakandari ndawuhna la tashab man la yunhiduka haluh wala yadulluka 'ala Allahi maqaluh. La tashab, jangan bersahabat dengan orang yang tingkah lakunya tidak membangkitkan kamu semangat taat kepada Allah. Dan ucapannya tidak memberi petunjuk kepadamu
kepada Allah. Para bapak kanca niku panjenengan nggih ngoten. Terkadang tingkah lakune kanca niku malah membangkitkan untuk berbuat maksiat. Kanca niku kadang-kadang tingkah lakune membangkitkan untuk berbuat maksiat. Kendel nglakoni dosa. Tiyang sing kaya ngoten iki aja dikumpuli. Aja dikumpuli. Bakale katut awakmu. Enten tiyang sing tinglakune niku nggih mendorong dateng kita nglakoni napa-napa sing mboten diridani Allah. Mosok kapethuk jeruk ngono iku wis ngadak ngrasani. Enten mboten tiyang. Pokok pan pethuk wis mulai ngajak ngrasani. Kapane pethuk wis sing diomong eleke wong, sing diomong. Mulai pethuk jeruk sing diomong wis perdagangan, sawah. Oh ngono. Formalin. Sing diomong. Wis ora mendorong ning gone taat kepada Allah babar pisan. Siji kapane panggih kalian tiyang, petuk-petuk assalamualaikum waalaikumsalam. Tindak pundi Pak? Bari datang masjid. Masyaallah masjid gak mulih-mulih. Petuk wong meneh sing pundi Pak? Saking masjid. Lho tingkah laku niki membangkitkan kita untuk semangat taat kepada Allah. Lah ya to wong iku sibuk kaya ngono, sibuk kaya ngono. Tapi kapan wis wayahe jamaah ya budal ning masjid. Muasar pinuju rame akeh wong sepadha pelonjo, kapan wayahe jamaah ditinggal budal jamaah. Lho tingkah laku seperti niki membangkitkan kita untuk semangat beribadah. Mas wongku pinter pidato, pinter ngaji, pinter nopo, wayahe jamaah budal turu. Wayane pengajian malah delok bioskop. Iki masa wong pinter ngaji, maca kitab pinter. Ini tingkah laku ini adalah mendorong untuk berbuat sesuatu sing mboten diridani Allah. Ana wong ucapan niku tansah nuduhno ning ngene Gusti Allah. Dijak ndelok air terjun meneng delek-delek. Mas, sampeyan ndelok air terjun iku sing sampean pandang ngopo? Wah, anu sing kula tingali nggih keindahan. Nggih, keindahannya air terjun. Nah, nek kula mboten apa sampeyan? Nek kula di samping keindahan, nggih. Terus banjur angen-angen banyu iku teko ngendi iku sakmono kae terjun. Sudah sekian ratus atau ribu tahun ndak habis-habis. Lah yo banyu kok nyumber teko ndukur kok gak teko ngisor. Iku sing gawe sapa? Sing gawe Gusti Allah. Sampeyan delokke wetengene iku subur. Dedaunan hijau, subur, dipandang mata sangat sedap, sangat indah. Begitulah kekuasaan Allah. Niku jeneng ucapan-ucapan yang memberi petunjuk kamu ke arah Allah. Lah nek wong mboten ucapan yang memberi petunjuk ke arah Allah, seje sing diomong. Wah, Cak. Air terjun indah, Cak. Punika ning ngisor iku wah rasane iku sejuk seger. Ngono iki Cak pas dina Minggu terus ngajak cewek dijak rono ngono indah Cak. Lho, iki jenenge wong ucapannya tidak memberi petunjuk pada Allah. Nggih. Iku seje. Seje. Syukur-syukur iso cerita Imam Ghazali dawuh ning ngene kitab Ihya, nek atiku sumpek, ati susah dikon delok air mengalir, dikon delok air terjun, dikon delok nggih hijau-hijau dedaunan,
Iki supaya ning jero atiku bisa ayem. Soale napa? Soale selalu mikir, berpikir, itu semuanya siapa penciptanya. Niki tiyang ingkang makolnya, ucapannya memberi petunjuk pada kamu ke arah Allah. Tingkah lakunya adalah membangkitkan kamu menjadi semangat taat kepada Allah. Yo nguniku wong sing kudu mbok gawe kanca. Niki dawe nggih Syekh Tajuddin Ibnu Athaillah Sakandari. Nun sewu Syekh Abu Hasan Asy'ari. Syekh Abu Hasan Asy'ari, Syekh Abu Hasan As-Sadili. Syekh Abu Hasan As-Sadili dipesen kali gurune. Gurune Syekh Abu Hasan As-Sadili niku asmane Syekh Abdus Salam bin Masis. Syekh Abdus Salam bin Masis niku memberikan wasiat datang Syekh Abu Hasan Asy-Syadzali radhiyallahu anhu. Iki pun kula tulis dengan bahasa Indonesia. Jangan bersahabat kecuali kepada orang yang dapat membantu berbuat taat kepada Allah. Jangan bersahabat kecuali kepada orang yang dapat membantumu berbuat taat kepada Allah. Nggih bantu nopo? Bantu semangatnya, mungkin bantu biayanya, mungkin bantu tenaga dan sebagainya. Nek ana kanca kok membantu semangatmu untuk taat kepada Allah, bantu biaya untuk taat kepada Allah dan lain sebagainya. Iku sing perlu ya, dikonco. Bantu semangat, memberi petunjuk. Banjur sing nomor loro, jangan memilih sahabat karib kecuali orang yang menambah keyakinanmu kepada Allah. Jangan memilih sahabat karib kecuali orang yang menambah keyakinanmu kepada Allah. Para bapak dan para ibu, siyen nate kula cerita Dinun Al-Misri. Dinun Al-Misri niki penggaweane lahir nggih kanggo golek ekonomi, golek rezeki. Niku jaring teng segara. Jaring. Nah, tiap jaring teng segara niku diikuti oleh putrinya, anak wedok sik cilik. Suatu saat jaring niki mboten kantuk iwak. Jaring ditarik pus, gak ana apa-apane. Ceblokno maneh ditarik maneh pus, gak ana apa-apane. Sampai siang ditarik niku nggih enten wader cilik. Wader cilik. Terus wader niku diwehno tengene pundi anake niku. Lah wader niku rak ambekan ingsange niki mengkop-mengkop ngeten. Akhire dicemplungno teng segara malih, plung. Ditakoni mbek abahe. Dinun Al-Misri. Niki sakderenge Dinun niki diangkat Allah dadi wali rijalillah. Wali kutub rijalillah. Lho nduk kok mbok cemplungno maneh?
Long jare ngawe tisuk nganti awan oleh siji kuthok cemplungno maneh. Mature Bah, kula mboten purun nggih. Mangan makhluk Allah sing dikir tengene Gusti Allah. Terus insane engkop-engkop ngeten jarene dikir. Gak bentolo mangan makhluk Allah sing dikir tengene Gusti Allah. Akhiripun dina niku sadar. Lah terus ya apa? Nggih nyuwun mawon tengene Gusti Allah. Bar niku para bapak lan para ibu, setiap luwe wayahe dahar, setiap ngelak wayahe ngunjuk. Nggih. Niku arek cilik niku ngadeg ngenten ndangak. Niku rezeki niku dateng piyambak saking langit. Saking langit. Nah, niki arek ngeten niki jenenge arek yang menambah keyakinan tengene Gusti Allah. Ya niku koncon. Niku koncon. Nambah keyakinan tengene Gusti Allah. Dadi yakin nek wama min dabatin fil ardi illa 'alallah rizquha. Faya'lamu mustaqarraha wa mustaudaha kullum fi kitabim mubin. Kapan gadah keyakinan kados ngoten, kerja ya kerja, tapi wa ibadah ya ibadah. Mriki kathah sanget wong kerja niku sampai lupa ibadah. Para ibu lan para bapak ingkang minulya. Nalika kula mondok teng Lasem, wonten ngasane Mbah Ki Bendowi Lasem. Nalika menika Mbah Dowi badhe mantu Gus Hamid. Gus Hamid Bendowi. Undangane kuwatah. Undangane kuwatah. Lah sampun parek kalih nggih cara saniki hari H. Mun parek kalian hari walimahan. Mbah Dowi niku dereng maringi blonjo teng Mbah Nyai. Terus Mbah Nyai matur, "Mbah, lah pundi blonjone?" Ngoten. Mbah Dowi iku bahasa ngoten. Iku lho babut iku sing tinggal lungguh tamu bukaan. Babut sing tinggal lungguh tamu lho bukaan. Pada biasane namine Kang Kani, Kang Afif Kodim niku biasane nggih nyaponi. Nggih babut nggih dibukai, disaponi kandhape diresiki. Mboten ten napa-napa. Ngedawi iku lho babut ngelungguh tamu lho bukan. Dibuka niku warta kebuk anyar-anyar. Neneng ngene gak nyambut gawe gak apa-apa. Niki ini Mbah Bendowi niku seorang nggih yang selalu menambah keyakinan datang Allah, nambah keyakinan. Para bapak nggih. Mulai tahun 66 niku tiyang Bojonegoro, tiyang Jepara, tiyang Bluro, tiyang Pamotan, tiyang Rembang niku sering dateng pondok ngene Mbah Dowi niku ngajak kula kengken ceramah mauludan. Ceramah rejepan nggih. Nawi dijak kula nggih mboten purun wong kula ngriki perlu ngaji. Ngaji tengah sane Mbah. Nah menawi Mbah sing ngutus nggih kula budal. Nek kula budal lan sama najak kula mboten purun. Wong iku sowan Mbah Dowi. Sowan Mbah Dowi kula ditimbali Jamal Jung dalem Mbah. Budal Jung. Kowe dikon ngaji mauludan. Terus kula nggih budal teng Bojonegoro, teng Jepara, teng. Nah niki akhirnya tiap-tiap tiang badhe ngundang ngaji kula niku mesti sowan Mbah Dowi.
Terus kula diutus kalih Mbah Dowi. Mungkin nek kula dijak langsung kula mboten purun, nek diutus Mbah Dowi kula budal. Bareng bolak-balik kula ditimbali teng kamar. Cung, dalem Mbah. Kowe nek ngaji ngono iku tujuanmu golek lupis apa golek endhog, Cung? Tujuanmu golek lupis apa golek endhog, Cung? Kula bingung. Wong pertanyaan mboten disampaikan riyin. Dadi langsung spontanitas ditakoni. Kula bingung, lupis kuwi apa ngono. Lah endhog aku tauruh tapi maksudnya apa? Aku gak ngerti. Terus kula namung nangis ngoten tok, nangis. Wis ngono ning kamar. Nggih mboten didhawuhi napa-napa. Wis kono ning kamar. Lho, bakdo niki kula niku mboten saged pidato, balas ilang. Sampai kula belajar pidato malih kula tulis, kula wapalaken tetep mboten saged. Masya Allah. Di kira-kira atiku kira-kira keliru kira-kira. Kira-kira nalika ceramah iku mbok menawa pengen mangan enak, pengen amplop kira-kira. Di saking sayange Mbah Dowi nggih. Ajeng ngoten niku saking sakno nek kula kebablasan. Nggih ngantos kula boyong saking pondok gak iso ceramah. Nalika kula berangkat ngaji nggih. Terus pundi wong jenenge bocah enom nggih. Numpak bis. Ngoten kok sumerep bocah wedok digunceng sepeda motor nggih. Terus roke ketendang angin buka. Lah kula teng bis nggih seneng ndelok ngoten. Bocah enom. Lho, ngoten lho dadi nggih terus terang mawon ngoten. Lah kapan niku kula badhe ngaos niku wangsul teng pondok mesti kula sowan bae bantu niku teng kamar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa Cung? Jamal, Mbah. Oh iya. Biasane ku astane iki kula cucap-cucup bolak-balik ngenten niku mendel mawon. Astane. Sareng kula ngaji teng ngene cangaan Jepara. Aduh to nggih. Dadi bola-bali ndelok wong wedok ayu mawon ngoten. Kula langsung saking ngaos niku nggih kula dateng kamar badhe kula cucup niku disendal astane niku. Masyaallah, disendal. Mboten kersa kula cucup. Akhiripun kula terus tobat. Tobat mun poso. Nek dalu tilem teng ngene makom Mbah Sambu niku. Nggih. Mangke mantuk-mantuk subuh. Bareng mun oleh 7 dina kula sowan teng kamar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa, Jong? Jamal, Mbah. Salaman. Kula wolak-balik lecuk. Kersa. Masyaallah. Jadi tingkah laku nih Mbah Yai Baidowi sing koyok ngoten niku niki jeneng membangkitkan semangat ibadah maring Gusti Allah nggih. Iki ndadekno tansah eling nggih dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nah, atus ngoten niku sing nggih sing diambil menjadi satu sahabat. Kata-kata sahabat niki para bapak nggih terkadang nggih kanca biasa. Tapi di dalam nggih dunia tasawuf sahabat niku tegese murid. Nggih.
Mencari sahabat tegese mencari guru. Mulane sahabate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku tegese murid-muride Rasulullah. Sahabatnya Imam Syafi'i tegese murid-muride Imam Syafi'i. Sahabate Syekh Junaid tegese murid-muride Syekh Junaid. Murid-muride. Jadi kapan ambil guru yang begitulah. Seorang guru yang tingkah lakunya membangkitkan semangat ibadah kepada Allah. Menambah rasa keyakinan dengan Allah Subhanahu wa taala. Para bapak lan para ibu, Asy Sahal bin Abdillah At-Tustari dawuh, "Ikhdar suhbata salasati asnafin minan nas. Al-jababirati al-ghafilin wal qurra'il mudahinin wal mutasawwifati al-jahilin." Asy Sahal bin Abdillah At-Tustari. Yang ini pun dawuh, berhati-hatilah. Artinya hindarilah berkawan dengan 3 macam manusia. Hindari. Berhati-hati 3 macam manusia. Yang pertama, pejabat yang sombong, jahat, pelupa kepada Allah. Pejabat yang sombong, pejabat yang jahat. Pun niki mboten kula maknani apa sombong jahat niku. Sing jelas jenenge sombong ku apa sombong ku al-kibru batarul haq baghamtun nas. Batarul haq niku menolak kebenaran, wa ghamtun nas menganggap remeh kepada masyarakat. Nggih. Dadi pejabat wis dilingno wis ora kenek. Sombong, jahat, kejam. Apa maneh kejam ning ngene rakyat cilik, kejam ning fakir miskin, tidak punya rasa kasih sayang. Lupa kepada Allah. Iki aja dikonco. Nggih dawuh. Koncoku biasane sok nulari, nggih, nulari. Nomor 2, ahli maca Quran yang bermuka-muka. Apa? Ahli Quran yang bermuka-muka. Wong sing ahli maca Quran mbuh iku apal, mbuh iku suarane enak seneng qiraah. Rono-rono diundang maca Quran, rono diundang maca Quran yang bermuka-muka. Bermuka-muka niku napa suka mencari muka di hadapan orang lain. Nggih. Kene cara wong Jombang ben ngarani yahanu. Yahanu. Gawe-gawe gaya, mbuh gaya napa niku sehingga gaya itu mempengaruhi kepada orang. Nggih. Ya ben dihormati, ben dipuji dan lain sebagainya. Iku jenenge bermuka-muka. Cara tiyang kuno maknane mudahinin. Mudahinin iku nek maknane ndablek. Ahli maca Quran tapi ndablek. Napa Quran kono ana perintah. Perintai ngene. Sedangkan dia selalu baca Quran. Perintai malah gak dilakoni. Di dalam Quran melarang ini. Malah larangannya dilanggar. Itu jenenge qurra mudahinin. Qurra ahli maca Quran yang bermuka-muka sing ndablek. Ngono niku aja dikonco. Akhire katut
lho iku sing hafal Quran ngono kok, apa maneh aku, ngono lho. Ora apa-apa sing hafal Quran yo nglakoni ngono. Lho iya, ngapal Quran kok togel, ngono. Berarti liyane ya malah katut. Mesti togel ku oleh, ngapal Quran itu togel kok. Niki aja sampai dikonco. Baju sing nomor 3 bal mutasawwifati al jahilin. Istilah para bapak, ana istilah mutasawwifah, ana istilah as-sufiyah. Nek as-sufiyah ku pancen wong ahli tasawuf. Nek mutasawwifah niku pura-pura seperti ahli tasawuf. Mulane enten sing terjemah mutasawwifah niku orang tasawuf gadungan. Kok mbuh kok gadungan niku napa to kok istilahé? Sing ora temenan kok diarani gadungan. Kok ora ngono nggih. Kok ora singkongan kok gak ngono. Kok gadungan. Orang-orang tasawuf yang gadungan nggih. Niku tegese ora ahli tasawuf ngaku-ngaku utawa macak sebagai orang tasawuf. Al-jahilin yang bodoh tentang hakikatnya tasawuf. Hakikatnya tasawuf gak ngerti, pura-pura kaya wong sufi. Iku niku aja dikonco. Akhirnya awakmu ngarani iku sebagai orang yang baik, orang yang baik ternyata sesungguhnya tidak. Oh katut. Syekh Junaid dawuh Abul Qasim Al-Junaid Al-Baghdadi radhiyallahu anhu, idza aradallahu bil muridi khairan arfaqahu ila sufiyah wa mana'ahu suhbatal qurra. Mun sewu lho. Nek ngerteni niki sing ati-ati. Syekh Junaid dawuh, apabila Allah menghendaki seorang murid menjadi baik, maka Allah memberinya kawan sufiyah. Jadi bahasane iki sufiyah. Wau bahasane mutasawwif. Nek mutasawwif ku sanes wong sufi tapi nggih lagaknya lagak sufi. Lagak niku mungkin bicaranya, ya, mungkin pakaiannya, mungkin tingkah lakunya seperti sufi, tapi sesungguhnya bukan sufi. Lho kemarin delok wong sufi, wong ahli fikir rambute dawa kaya Imam Ghazali. Akhirnya arek santri ngingu rambut dawa. Cek kaya Imam Ghazali. Niku berlagak jenenge. Berlagak. Mboten sufi tapi berlagak sufi. Saktemene ya biasa dudu wong sufi, mergo suatu saat ndelok cerita bergambar, apa cerita itu dibentuk satu film. Ya, bajunya iku sederhana, nganggo sarungku sak ngisore dengkul, tengah-tengah kentol, nganggo bakiak. Akhirnya tiru-tiru ngono. Tapi ini sederhana nganggo sarung tekan kintol bagiaan. Apa itu jenenge berlagak sufi. Padahal sungguhnya bukan orang sufi.
Orang sufi itu justru sebaliknya. Sebaliknya mengenakan baju yang sekiranya orang itu tidak disebut sebagai orang sufi. Wong sing apik ya, bagaimana tingkah lakunya ben darane wong elek. Ya wong sufi. Ma'ruf Al-Karhi. Syekh Ma'ruf Al-Karhi ku terkenal. Wong-wong ngarani wali, ngarani orang soleh. Akhirnya tengah-tengah masyarakat dihormati oleh masyarakat. Tambah bingung. Syekh Ma'ruf Al-Karhi bingung, ya apa iki? Mungkok ngarani aku wali, ngarani aku wong soleh. Akhirnya melakukan sesuatu sehingga orang itu dugaannya membalik. Sing ben ku ngarani apik membalik dadi elek. Akhirnya masuk pemandian. Pada masuk pemandian, piyambake iku mlebet teng ngene ruang ganti pakaian. Ruang ganti pakaian. Niku pakaiane wong sing sami adus-adus ku diduamel. Klambine dhewe dicopot dhisik, klambi sing apik-apik diduamel rangkep-rangkep, terus klambine dheke dideleh njaba. Seolah-olah seperti pencuri, berlagak pencuri. Badhe mlayu niku tolah-toleh. Tolah-toleh maksude aku engko nek melayu cek konangan. Niku nek pura-pura maling. Nek maling temenan gak ngono. Nek maling temen aku ngutak melayu aja sampe ana sing weruh. Ku nek maling temenan. Lah piyambake berusaha melayu niku cek konangan. Akhirnya melajeng konangan. Maling. Wah, nggih dihakimi masa. Kepuki. Oh, sampai wajah itu banyak luka, berdarah. Iya, kata sing lukane niku sampai ombo-ombo jeru. Akhirnya bareng waras niku wajah iku katok gitet-gitet, bekase luka. Jadi setiap piyambake liwat tengene dalan pedhok kalih tiyang niku mboten hadza waliyun. Nek biyen niku hadza waliyun, hadza sholihun biyen. Saiki mboten kapan pedhok wong hadza lisul hamam. Lis iku maling, iki maling pemandian iki. Maling pemandian. Cara saiki istilahe tikus nggih. Wong korupsi gambare ya tikus. Wong maling gambar tikus. Panjen tikus niku nyolongan. Dadi hadali sulamam iku tikuse pemandian iki. Tikuse pemandian bareng wis merata anggere wong ngarani iki maling saweneng alhamdulillah. Wong kabeh ngarani aku maling. Saiki wis gak ngarani aku wali. Lah niku ngoten niku wong sufi. Nek swalike nek mboten sufi ku kaya awake dhewe niku ya wali dudu macake macak wali. Assalamualaikum khair. Oh, para bapak dawe Syekh Junaid niku wong ku nek digawe Gusti dadi wong sing apik niku diparingi Gusti Allah kanca-kanca wong ahli tasawuf sing ahli makrifat. Duwe kanca. Kanca kulaturaken wau mungkin teman biasa, mungkin guru. Nggih, guru sing ahli makrifat. Dihalangi Allah, dicegah Allah, dijaga Allah, tidak berteman dengan qurra. Qurra sinten niku? Mosok berteman dengan ahli hafal Quran kok malah ora. Niki qurra yang al-mudahinin. Qurra yang bermuka-muka,
seneng cari muka di hadapan masyarakat. Terjaga dari ini. Para bapak ingkang kaping 3 Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Denganipun dawuh syarrul asdiqa man ahwajaka ilal mudarati wa aljaka ilal iktidari. Sahabat Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah dawuh sejahat-jahat teman adalah orang yang memaksa engkau bermuka-muka dan memaksa engkau minta maaf, berbuat alasan. Konco elek, misale kula sampeyan duwe konco, kapane kula sampeyan niki salah, konco niki mboten purun maaf, nek niki mboten demek-demek njaluk ngapura. Ini teman yang jahat. Kamu harus minta maaf pada saya, karena kamu bersalah pada saya. Iki jeneng konco jahat. Konco sing apik iku nek kancane bersalah, walaupun tidak minta maaf sudah dimaaf. Iku wong sing apik. Ora gelem ngapura nek gak minta maaf dulu. Nggih. Alasannya apa kamu melakukan ini, minta alasan terus. Ini kanca sing elek. Ini kanca sing apik. Nek ana kanca nglakoni salah, masuk gak ngapura, di ngapura. Nggih. Banjur Dawi Sayyidina Ali malih syarrul azdiqa iman yatakallafu lahu. Sejahat-jahat teman adalah orang yang memaksa kamu untuknya. Wong sing gawane maksa awakmu, maksa nglakoni ngene untuk kepentingannya dia. Iku teman yang jahat. Maksa kamu suruh gini, tapi kepentingannya dia. Walhasil kanca sing apik niku wau balik nang ngene hikmah niku wau nggih tiyang sing sumerep cacate, sumerep kesalahane tapi sih seneng berkawan. Nggih piyambake memperhatikan bukan karena imbalan yang mau kembali kepadanya, tapi maksudnya supados kanca niku dadi tiyang ingkang sae. Lah seperti itu wau mboten enten kejaba Gusti Allah lan kejaba wong sing berakhlak ya Allah. Nah niku sinten Sadati Sufiyah al-Arifin. Mila pertama kula matur Syekh Tajuddin Ibn Athaillah As-Sakandari niki memberi durungan datang kita berkawanlah kepada Allah dan berkawanlah pada orang-orang yang ahli makrifat. Berkawan Allah nggih cedhek ning Gusti Allah, apa perintahe dilakoni, apa larangane ditinggal. Setiap saat ingat kepada Allah Subhanahu wa taala.